Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki Mbah, aku enek rezeki, Mbah. Alhamdulillah bisa berbagi ke Mbah Surojo. Nah, ini ada gula, ada kopi. Nah, ini buat Mbah Surojo, guys. Jadi aku ada rezeki. Jadi ini aku ya harus berbagi ke Mbah Surojo. Tadi ada wae gak usah susu, ada langsung wae OTW ke tempat Mbah Surojo. Nah, ini sudah sampai rumahnya Mbah Surojo. Wah, delala lawangnya buka. Berarti Mbah Surojo ki neng L. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki Mbah, aku enek rezeki, Mbah. Alhamdulillah. Ki aku tuku gula ambek kopi, Mbah. Jan untuk rezeki ki alhamdulillah, Mbah. Ya, kuwi ngono. Jadi kaya anak istilah iki nukokake kanggo bumbune wedang ya isine ya muga-muga. Nggih, Mbah. Le nyambut gawe di barokah karo sing Maha Kuwasa oleh rezeki sing berkah barokah sing halal. Amin, Mbah. Lantarane kanggo lantaran ngibadah. Amin. Iki wis tak trimo muga-muga ya pembalasane besok ana ngalam akhirat. Nggih, Mbah. Malah kebenaran iki kono dienggo gawe medang karo batir-batir kenang mburi yo akeh wong tapi aku mandan njagong nang kene ya wong kae nang kono wong padha udut wong kae nang kono aku ora udut. Lah iya, Mbah. Ana gawe medang ngono. Iki mau masak, Mbah? Wis tapi kurgari nyayure sing urung. Oh, nyayure urung, Mbah. Urung, ya mongko rada awan kok nyayur engko. Ya apa mongko sing disayur ya saenenge kan ngono. Nggih, Mbah. Wong sing dinane panganan kaya Mbah iki. Maksudnya ora pilih-pilih apa wae dipangan lan dimasak kan. Nggih. Ora diharusne kudu nyayur iki enggak. Eneng daun singkong ya singkong, eneng jantung ya jantung, kembang turi ya kembang turi. Nek padha nang sayuran soalnya nang omah wis akeh bahane. Kembang turi eneng, ontong ya eneng, bayem-bayem ya eneng. Dadi iki tinggal bumbune apa jenenge garam karo micit lombok ya enek. Dadi suka-suka le arep masak cuman iki urung olah lawuhe. Nggih, Mbah. Lane istilah iki ya semoko nek wis rada apa jenenge wis rada awake rada penak ngono kuwi ya. Lah apa piye, Mbah? Hah? Lah apa rada ora penak apa piye awake? Iki ya nek rada ora kepenak to ya ora, cuman rada ya iki jalalane wingi. Nggih, pripun, Mbah? Wingi kuwi aku mbah iki kan ora tau nginum banyu mentah to. Nggih. Lah nek banyu galon kan mentah to. Lah ndelah aku ngiling tak inum terus dadi watuk. Kur watuk tok kuwi ya. Lah iki mau tak inumi obat flu dan batuk wis iki wis keprotok kepenak iki ngene kuwi. Wis mendingan nih, Mbah. Wis mendingan wulan iki eneng kowe padha nggawa istilah iki bumbune wedang ya. Nggih, Mbah. Padha kono padha gawe wedang ngono kuwi. Amung saiki ya rezekine, Mbah. Ya sejene kuwi ya wong sing jenenge awake dhewe wis tak omongake. Sing jenengane rezeki kuwi akeh sethithik disyukuri. Nggih, Mbah. Siji njur loro-lorone kesabaran awake dhewe kudu duwe. Peh oleh rezeki sendiri awake dhewe muring-muring aja. Temenan kuwi aja. Alhamdulillah. Aku dina iki oleh rezeki semene, mbok menawa dina sesuk lebih saka semene kan kuwi. Sak teruse insyaallah kuwi mongko ya Gusti Allah kuwi ya ngijabahi apa sing dadi niat tujuane awake dhewe kuwi kaya ngono kuwi. Apa niat tujuane awake dhewe? Nomor siji-sijine didohke saka kabehaning balak. Nggih. Njur kaping pindhone diparingi sehat kesehatan kuwi mau. Nggih. Panjang umur lah sing telune rezeki sing berkah barokah halal. Kuwi kaya ngono kuwi mesti kuwi iki. Tapi ya syaratnya ya abot belajar. Belajar apa, Mbah? Sabar karo bersyukur. Rok kuwi tok pisan. Tapi ya bersyukur mbak sabar tok wangel, Mbah. Tenan abot. Belajar bersabar iki abot.
didik karepe muring. Muring. Karo keluarga ya. Nggih. Didik ora bener. Wong nyayur ngene iki kaya ngono apa? Biasane ngono kuwi. Nggih, Mbah. Lah sing barang kaya ngono kuwi kudu ilangi, kudu dilarani, sing penting awake dhewe ya kowe mau. Lho, nyayur apa nduk upamane? Nggih. Alah wenenge wong goreng tempe karo nyayur bening nyambel urik-urik Pak upamane. Nggih. Ya alhamdulillah wah jan iki ya panas-panas ya seger iki. Iki kan jenenge wong bersyukur. Nggih, Mbah. Ngono kuwi. Mulane kaya anak putuku sedulurku kabeh bab mengenai masalah bahan panganan kuwi ora susah ditolak-tolak apa wae dipangan asal mateng. Nggih, Mbah. Sing sajak ora mendemis doyan ngono wae. Nggih. Kaya ngono kuwi anak putuku. Aku pemujine wong tuwa ya kabeh anak putu ya muga-muga diparingi panjang umur waras wiris didohke karo bilaining Gusti. Amin. Sakabeh ning balak lan dimudahake sekabehaning urusan insyaallah. Amin. Monggo Gusti Allah ya ngijabah apa sing dadi niat tujuane awake dhewe. Amin ya rabbal alamin. Semono utawane kaya ngono sing bisa Mbah ngucapake Nggih, ya Mbah. menawa ana kekeliruaning ucaping Mbah sing sajak ora apik ya Nggih, njaluk Mbah. pangapura. Nggih, Mbah. Tak akhiri gampang disambung dina sing Nggih. selanjutnya. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.